wis ngene weri rasah kok cangkem beras ngono wae. Kowe lek muli aku nyawang dapurmu ki ya wis enek. Kurang ajar. Sing kula dhisikke salah mbawa musibah nggih. Orangnya salah, tidak pernah merasa salah. Disalahkan malah marah. Cepat atau lambat tunggu musibah. Contoh. Kerja mulang niku nek telat jane salah lho. Dilekke ya muni ra bayar nyangkem lho. Wong duwe utang ditagih nesu enten mboten? Itu salah. Kudune kowe iki nek ndek utang ditagih iki isin maksudnya aku. Kok malah muni wong utange we ning omah kok ling nagih ning sekolahan. Aku wis mbok isi wirang-wirange ya ora tak bayar. Itu salah nanti membawa musibah. Pindah nggon mboten beto surat pindah. Kuwi sakjane salah lho. Tapi deleng RT-ne ya muni kok RT rong dina kemplinti. Wong aku ya ora gali kok rewel celurit sisan ngono kuwi. Itu orang salah, tidak merasa salah, disalahkan malah marah. Wong sok wong ngaku Islam, ora salat kuwi jane ya salah kok. Tapi dilengke kiai ya muni kok. Wong Gusti awake sing gawe we meneng kok. Kiyaine nyangkem lho. Edian dia bleke por. Lah saya tidak ingin semua guru dimbra tipunya salah, tidak ngaku salah itu nanti saya tak kena musibah. Nek kamu sudah kena musibah, yang kasihan itu bocah-bocah ya. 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 Nomor dua, salah membawa susah. Orangnya salah, tidak pernah merasa salah, tidak menyelesaikan salah, terlanjur jadi jenazah. Itu namanya salah membawa susah. Bentuk susahnya apa? Kebaikannya dikurangi templek kene nggone sing disalahi. Fal yauma la tudlamu nafsun sayawala tudzauna ila ma kuntum ta. Alhamdulillah. Biasanya orang yang salah tidak merasa salah, tidak mau menyelesaikan salah, kuwi tiga kelompok. Siji wong pangkat, loro wong tua, telu wong sugih. Wis, aku arep ngomong apa adanya ya. Kosek sabar sik to. Kowe iki urung kelase. Wong sugih salah, orang kerungang sani salah, malah ngaku bener. Maaf Pak nggih. Wong sugih kuwi duit duwe, tapi apa-apa ora iso. Wong sugih duwe mobil ora iso nyopir enten lho Pak. Justru wong sing do nyopir-nyopir keranti mobil. Kuwi nek tak slidiki nggih. Nggih. Sing nyopir karo sing duwe mobil ki sugih sing duwe mobil. Tapi lek perseni kalau le nyengeni, oke le nyengeni. Wong sugih joben kempling ya ora tau ngepel kok. Kongkon pembantune. Kuwi nek meteng di, nek ayu ditengi lho ana lho. Nggon koran lho lho. Wong sugih lampu mati rawani benake wedi nek kesetrum to. Dadi wong sugih ki tak pikir jireh tapi kok iso sugih lho. Aku dhewe ya gumun lho. Aku sing kendel kok melarat. Bener mboten, Pak? Wong sugih iki sing mboten kongkon on lewan. Hanya satu. Terangke mboten? Ki sing ngakon kowe lho ya. Nek nuroni nyonyae kuwi ra tau dikongkonke wong. Aku dhewe ya gumun. Biasanya orang kaya kalau salah tidak pernah merasa salah, berlindung dari kekayaannya.
Aku kan jaluk ngapura mbek dinene prai to. Aku ngragati wong nyelure dinene wis iso kok lho. Sombonge ya Allah. Apa kuwi nek mati arep mangkat dhewe ya. Nomor loro, orang pangkat, Pak. Ngati-hati lho kowe nyalahke wong pangkat. Kowe iki kelas 3. Ngati-hati. Wong pangkat ki salah tapi nek mbok salahke ki engko ki kleru tombo. Ora mau kleru tombo. Nggih. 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 Telu wong tua. Wong tua niku jane akeh salahe. Tapi seorang aku salah, aku mbek kowe tuwa ndi ngono ki. Modal tuwae nggih kemplintih. Sing apik wong tua ki akeh ngaku salahe, maksudnya aku. Maaf nggih. Maaf nggih. Maaf nggih. Kula mbon nomor 70. 70 rumang samu 50. 70 rumono. 70 niki kula sik ndek mara tuwa, Pak. Mara tuwa kula umur 85. Niku nek bodho kula balik ning desa ujung, Pak, ujung, ujung. 2 meter kon mlaku dodo. Edian tenan. Pertama kula dadi mantune aku kaget, Pak. Arep tak pegat wis metu anake.